Allah manfaatal yangsina wa li yangsikum wa li ahlina wa li ahlikum syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, idza qumtum faqulu bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Fa innan nasa idza ghtabukum yamna'uhumul malaku an dzalik. Wa qala lan paring dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Gusti Kanjeng Nabi mekaten, idza qumtum nalikane kula njenengan sami sedaya jumeneng. Ai minal majlisi, tegese jumeneng ngadeg sangka bar lungguh saka majelis. Faqulu mongko padha ngucapa sapa sira kabeh. Dados lewat hadis punika Rasulullah paring dawuh supados dumateng kula njenengan sami ingkang supados
sak sampunipun kula njenengan sami lelenggahan saperlu badhe jumeneng supados maos doa utawa maos bismillahirrahmanirrahim salajengipun. Dados nalika kula njenengan sami badhe jumeneng sak sampunipun lelenggahan dipun dawuhaken dening Gusti Kanjeng Nabi supados kula njenengan sami maos bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Niki yen kula njenengan sami badhe jumeneng. Ingkang cara artosipun bismillahi ngawiti ngadeg sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Sifate Allah Ar-Rahmani zat kang welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur zat kang welas asih ing dalem akhirat blaka. Dados sifate Gusti Allah Rahman punika bersifat umum. Entah punika tiyang kala wau tiyang ingkang bertakwa utawi mboten, tiyang iman utawi mboten, tiyang Islam utawi sanesipun punika sedaya pikantuk sifat Rahmane Gusti Allah. Namung yen sifat Ar-Rahim, sifat welase Gusti Allah punika namung badhe dipun paringaken dumateng tiyang ingkang muttaqin, tiyang ingkang takwa, tiyang ingkang beriman benjang wonten ing dinten kiamat. Niku bentene. Wa sallalan gumko paring tambah rahmat sapa Allah Gusti Allah ngalase dina ing atase Gusti kita Muhammadin ya Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi Muhammad wasallam kenging wasallim kenging. Dados niki dungane yen kula njenengan sami badhe jumeneng saking suatu majelis utawa bar lenggah. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Niki fa innan nasa idza tabukum yamna'ahumul malaku an dzalik. Mergane napa? Mergane napa? Niki lho. Fa innan nasa mongko sak temene manungsa iku idza tabu nalikane padha ngrasani sapa manungsa kum ing kula panjenengan sami. Ketika kula panjenengan sami lagi dirembuk, lagi dibahas, lagi dirasani, lagi digunjing karo manungsa. Yamna'uhumul malaku an dzalik. Mongko enten malaikat sing jaga dumateng kula njenengan sami supados tiyang kala wau mboten ngrembug dumateng kula njenengan sami. Lho, manfaate bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Ternyata niku dados kula njenengan sami nalikane lelenggan ing mriku janjane kula njenengan sami niku badhe dirasani kalih tiyang. Dipun rasani kalih tiyang. Mongko enten malaikat sing malaikat niku wau nyegah jaga dumateng kula njenengan sami supaya wong sing arep ngrasani niku wau gak iso. Ngono lho. Wa qala lan paring dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi, "Idza jalastum majlisan." Idza jalastum nalikane lelenggahan sapa sira kabeh majlisan ing suwijine majelis. Niki kosok balene. Nak nika badhe jumeneng, nak niki badhe lenggah. Nalika kula njenengan sami badhe lelenggahan wonten ing suwijining majelis. Faqulu mongko kula njenengan sami didhawuhi supados ndonga Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Sama doanya. Dados ajeng lenggah dongane nggih bismillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam.
ajeng jumeneng ngadeg nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Fa inna man fa'ala dzalik, mongko sak temene wong kang gelem nindakake sing kaya mengkono iku mau, wakalallahu bihi malakan yamna'uhum minal hibah hatta la yaghtabukum. Sing sapa wae gelem nindakake sing kaya mengkono iku mau, mongko Gusti Allah bakal ngutus wijine malaikat sing malaikat ikmu ngreksa njaga dumateng klonjeran sami saking dipun rasani tiyang sanes. Hatta la yaghtabukum, sehingga tiyang sanes kala mboten saged ngrasani dumateng klonjeran sami. Masyaallah. Nggih, ageng sanget ternyata nggih. Fadilah bismillah. Bahkan di situ dikatakan pula seorang ahli ilmu telah menyusun masalah-masalah yang disunnahkan menyebut nama Allah di dalamnya. Enten tunggalipun tiyang ingkang ahli ilmu, sebagian ulama mengatakan bahwasanya di dalam suatu masalah-masalah ingkang kelonjaran sami dipun sunahaken maos bismillahirrahmanirrahim. Di antaranya ialah menyebut nama Ar-Rahman. Nama Ar-Rahman. Wa tasmiyatur rahmani jalla jalaluhu lana syuri'at fahris 'alaiha wa usilu. Lho, cara bahasa Arab ngoten. Menyebut nama Ar-Rahman yang Maha Agung ditetapkan bagi kita, maka seringlah menyebutnya. Ini tentang kelonjaran sami supados maos asmanipun Gusti Allah utawi sifatipun Gusti Allah nggih punika sifat Ar-Rahman. Di dalam kitab Khosaisul Kafiyah nanti akan ada beberapa keistimewaan. Dados sing sapa maca ya Rahman ping semene mongko iso kanggo ngene. Sing sapa maca ya Rahman ping semene mongko manfaate ngene. Niku enten teng ini kitab Khosaisul Kafiyah. Disunnahkan membaca bismillahirrahmanirrahim kados dene kelonjaran sami nalika badhe ngunjuk. Nalika kelonjaran sami badhe ngunjuk utawi kelonjaran sami badhe dahar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Dan ketika membasuh anggota di waktu bersuci. Jadi ketika kelonjaran sami ketika bersuci, baik itu ketika wudhu maupun mandi, disunahkan membaca bismillahirrahmanirrahim. Lah mosok teng kamar mandi kenging maos bismillah, Pak? Ya ndak boleh. Jadi di dalam kamar mandi itu jangan pernah menyebut nama Allah. Tapi kadang-kadang orang itu tak tersadar. Subhanallah, wis. Nang jero kamar mandi subhanallah, masyaallah. Ndak boleh. Makanya di dalam kamar mandi itu harus kita konsentrasi dengan apa yang kita jalani. Yo, walaupun ada di luar seorang tamu yang mengucapkan salam seumpama, Assalamualaikum. Anake wong siji tok teng kamar mandi. Putrane mboten enten, garwane ora ana, sing enek wong teng kamar mandi tok. Di situ juga tidak diperbolehkan menjawab salam. Dieling-eling mosok pake karo mboke nang jero kamar mandi, anake jagongan nang jaba, celuk-celukan malah jagongan. Ngoten ku mboten kenging. Jadi ketika di dalam mandi itu harus konsentrasi. Sebab apa? Di dalam kamar mandi itu termasuk tempatnya setan. Dan di waktu naik kendaraan juga boleh menurut syarat. Terus kelonjaran sami nalika ajeng nitih kendaraan juga disunahkan membaca bismillahirrahmanirrahim. Pun kira-kira
Dungane naik kendaraan pripun niki? Do hafal ora iki? Ayo. Bismillahilladzi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Niku najeng teh kendaraan. Nak kendaraane kok rupa perahu, sekedup utawa kapal, bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Enten dungane dhewe-dhewe, ya mesti nganggo bismillah kabeh. Ajeng teh sepeda motor, mobil bismillahirrahmanirrahim sahhara lana lu enten bismillah. Ajeng numpak kapal nggih bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Punika wonten ing Al-Qur'an. Namung yen kula njenengan sami urung tau nggurukke, mesti lih maca bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Jadi tulisannya bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Tapi cara membacanya bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Di situ dibaca imalah. Dados teng akhirat njenggen. Quran niki tansah ngrewangi ngrencangi dumateng kula njenengan sami. Betul kata Rasulullah Muhammad SAW, afdalu ibadati ummati qiraatul Quran. Luweh utamane ngibadahe umate Kanjeng Nabi yaiku maca Quran. Tapi lek maca Quran guruke gak, ngono lho. Nak leh maca Quran gak ngurukke sapenake dhewe. Seperti halnya dawuh Rasulullah yang lain, balil Qur'anu yal'anu. Quran ora bakal paring syafaat, paring pitulungan marang wong sing maca, balik nglaknati. Nauzubillah min dzalik. Afdhalu ibadati ummati qiraatul Qur'an, kata Rasulullah. Luwih utama-utamane ibadah umat Kanjeng Nabi ki maca Quran. Tapi nek leh maca Quran iku gak meguru, gak pas karo ngilmu tajwide, akhirnya dawa dicendake, cendak didawake, brengengeng dijelaske, ya gak pas. Nggih. Ya teng mriku mlana yen ora nganggo tajwid, bacaane murat-marit, pernah diwaca dawa, nang kono diwaca cendak lho. Kados bismillahirrahmanirrahim wa mursaha, pernah elih maca bismillahirrahmanirrahim, teng mriku diwaca majruha. Mulane tiyang Nahdien niku masyaallah, tiyang Nahdien niku masyaallah. Luwih ngati-ati banget. Di dalam Al-Qur'an ndak ada wakaf haram, ndak ada. Adanya ya wakaf mutlak, al-waslu aula, al-waqfu aula, wakaf mujawaz. Tapi di dalam Al-Qur'an itu ada haram wakaf. Di dalam Al-Quran benar tidak ada wakaf haram, tapi di dalam Al-Quran ada haram wakaf. Yang mana di titik-titik ataupun di ayat-ayat tertentu diharamkan untuk berhenti. Kados banyak imam-imam masjid, banyak-banyak mubalek sing maca fawailul lil musallin. Lho. Tengriku terus digendheke. Niku hukumnya haram. Nak ra ngandel bisa dibuka kitab Risalatul Qurra wal Hufat atau bisa dibuka di dalam kitab Mustalah Tajwid. Maka di situ akan diterangkan di dalam Al-Qur'an ada 17 tempat yang tidak diperbolehkan untuk berhenti. Di antaranya nggih niku wau, fawailul lil musallin. Wal asri innal insana lafi khusr. Teng mriku enggak boleh. Ya pripun carane? Fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Ngoten. Kalau fawailul lil musallin berarti di situ memberi arti kata makna dan penjelasan bahwasanya orang-orang yang sholat fawailun mongko utawi neraka wel, fawailun mongko utawi kecelakaan utawa kacilakan iku lil musallina kedue wong kang padha salat, wong kang padha salat kabeh. Kalau memang orang-orang yang salat iku diancam dengan neraka wel, mendingan ora salat.
Makanya harus tahu bagaimana cara mengaji Al-Quran dengan benar. Muatan di darat atau di laut. Terus nalika kula njenengan sami nitih kendaraan, baik itu kendaraan darat maupun laut, juga disunahkan membaca bismillah. Hukumnya membaca bismillah di lemot-lemot, hukumnya membaca bismillah itu sunnah muakkad. Sunnah yang dikukuhkan, sunnah yang dikuatkan. Kemudian bagi yang masuk ke masjid atau masuk ke rumahnya, tumrape kula njenengan sami nalika badhe mlebet masjid, mlebet griya, ugi disunahkan membaca bismillah. Walaupun ada doa-doa tertentu ketika kita mau masuk masjid maupun ketika kita mau masuk rumah. Dan ketika berpakaian maupun ketika melepas baju. Kula njenengan sami nalika ajeng ngangge sandangan nggih mekaten. Disunahke maca bismillah baru doa yang maksura. Ketika melepas baju juga membaca bismillah dan ditambah doa maksurah yang sudah berlaku sesuai tuntunan. Kalau kula njenengan sami ngaos agami pun kos sedaya dipun atur, piye carane semua nganggo pakaian atau baju? Nek nganggo baju piye? Nganggo kathok piye? Enten aturane kabeh. Ketika nganggo baju ya tangan tengen sing dilebokke. Mboten tangan kiwa. Tangan lagi tangan kiwa. Bagaimana cara memasukkan anak kancing? Kudu saka dhuwur sik mengisor. Tur gak kena diganggang bar kene terus mriki gak kena. Sunahnya urut dari atas ke bawah. Ketika kita mau melepas baju, itu caranya dari bawah ke atas. Ngoten, enten aturane kabeh. Serta menutup pintu rumah. Nalika kula njenengan sami badhe nutup pintu uga dipun sunahaken maos bismillahirrahmanirrahim. Mungkin ketika kita keluar dari rumah bisa membaca bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Itu ketika kita mau keluar rumah. Dan ketika memadamkan lampu dan menggauli istrinya. Nalika kula njenengan sami ajeng mateni lampu nggih disunahke maca bismillah. Tapi ketika lampune lampu teplok, lampu tinder, lampu plek ngoten niku makruh didamu. Ngoten niku makruh. Jenengan mateni lilin, tiup lilin, ngoten niku nggih makruh. Dan sunahnya lagi ketika kita mau tidur hendaknya kata Rasulullah Muhammad SAW, kula njenengan sami kon mateni lampu. Dan ketika menggauli istrinya. Makanya ketika mau menggauli istrinya disunahkan membaca bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Jadi ketika seorang suami mau menggauli istrinya itu ojo langsung ojo. Harus ada pendahuluan. Dados Rasulullah riyen nalika badhe sare sareng kalih garwanipun nggih ngaten ada pendahuluan. Apa pendahuluannya? Bil mu'anaqati, paling tidak dengan merangkul. Wal muqabalati dengan mencium. Ngoten kok sok angger-angger. Dan menaiki mimbar. Disunahkan pula membaca bismillah yaitu ketika naik mimbar bagi seorang khatib atau seorang imam. Sebaik-baik pelaku dan memejamkan mata mayit nalika kula njenengan sami ngremke mripate mayit nika nggih disunahkan baca bismillah. Kemudian ketika di liang lahat meletakkan si mayit
Makanya di situ juga disunahkan ketika mayit sudah dimasukkan ke dalam liang lahat, maka bagi pentakziah disunahkan membaca doa Bismillah wa ala millati Rasulillah sambil melemparkan tanah seumpama Bismillah wa ala millati Rasulillah, ambil lagi Bismillah wa ala millati Rasulillah, ambil lagi Bismillah wa ala millati Rasulillah. Di waktu keluar dari kamar mandi disunahkan pula membaca bismillah ketika kelonjaran sami miyos saking kamar mandi. Kemudian untuk yang masuk terus nalika kelonjaran sami badhe mlebet utawi miyos saking kamar mandi punika ugi dipun sunahaken maos bismillah. Ketika memulai tawaf di Ka'bah juga disunahkan baca bismillah. Kemudian tayamum. Nalika kelonjaran sami tayamum ataupun berwudu juga disunahkan baca bismillah. Maka wadah sangat perkawis-perkawis ingkang dipun sunaken maos bismillah. Bahkan dalam suatu hadis dikatakan Rasulullah Muhammad SAW bersabda, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Ndi ana perkara sing duweni tingkah bagus ing kono kok ora dikawiti klan maca bismillahirrahmanirrahim mongko perkara kuwi mau aqta. Ay qalilul barokah tegese gak ana berkahe. Mula kelonjaran sami badhe dahar maos bismillah, badhe ngunjuk maos bismillah, badhe kumpul mboke nggih maos bismillah. Sebab ketika seorang suami menggauli istrinya tanpa mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, maka di situ akan ada setan yang bertengger di pucuk zakarnya suami dan di situ setan ikut kerja. Dan di waktu menyembelih hewan, ketika kelonjaran sami badhe nyembelih hewan, baik itu ayam, angsa, entok, banyak korban yang lainnya, itu disunahkan baca bismillah. Maka tekunilah sebagai kekasih yang setia dan sesudah sholawat dan salam Allah atas Al-Mustafa yang dipilih sebagai manusia termulia. Tong berikut dikatakan kata bismillahirrahmanirrahim itu tidak asing di telinga kita sekalian sebagai orang Islam. Makanya sebagai orang Islam disunahkan baca bismillah dalam suatu ucapan apapun, suatu pekerjaan apapun disunahkan. Bahkan di lain hadis Rasulullah Muhammad SAW bersabda, kullu amrin dzibalin la yubda'u bilhamdulillah fahuwa aqta. Terus kalau di dalam hadis yang tadi saya sampaikan, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Tapi dalam hadis yang lain dikatakan, kullu amrin dzibalin la yubda'u bilhamdulillah fahuwa aqta. Ada kalanya kelonjaran sami ana perkara nindakake perkara sae, tapi di situ disunahkan membaca alhamdulillahirabbil alamin. Maka dari itu sebagai ungkapan kelonjaran sami syukur dumateng Gusti Allah, bismillah jangan sampai ditinggalkan. Dan sebagai tambahan di sini ada suatu khasiat dan keistimewaan. Wa min khawasiha lan iku setengah sangka khasiate bismillahirrahmanirrahim anna man qara'aha inda naumi 21 marrah amanahu Allahu fi tilkal lailah minasyaiton wa minnas sariqah wa min mautil fujaah wa yudfa'u anhu kullabala'in. Sing sapa wonge nalika mapan sare kok gelem maca bismillahirrahmanirrahim ping 21 cacahe,
mongko wong iku mau bakal dislametake dening Gusti Allah sangka gangguane setan. Wa minas sariqati lan den jaga den slametake dening Gusti Allah sangka kemalingan. Wa min mautil fujaati lan den jaga dening Gusti Allah saking mati secara mendadak. Roh mlebu kamar mandi kepleset brek bablas. Ndodok ra iso tangi ndingkluk bablas. Dhewe ngoten niku. Wa yadfa'u anhu kullabalain dan Allah akan menolak bagi orang yang membaca bismillahirrahmanirrahim 21 kali ketika hendak tidur, ditolak, diselamatkan dari segala mara bahaya. Wa minas sariqati dan kelonjenan sami yang membaca 21 kali bacaan bismillahirrahmanirrahim maka juga akan diselamatkan dari pencuri. Wa min mautil fujaati dan diselamatkan pula dari mati secara mendadak niku wau. Wa yadfa'u anhu kullabalain dan Allah akan menolak bagi orang tersebut dari segala macam mara bahaya. Satu kali lagi ditambah wa idza quri'at fi wajhi dzalimin 50 marrah adzallahu Allah. Dan ketika ada seorang yang dolim, terlebih-lebih mendolimi dumateng kelonjeran sami, ing beriku wonten ngajenge kelonjeran sami kok kersa maos bismillahirrahmanirrahim 50 marrah 50 kali, maka orang dolim tersebut akan terkalahkan. Disorake dening Gusti Allah. Adzallahullah. Mongko tiyang dolim kalawat dipun asorake dening Gusti Allah. Wa ma quri'at ala ayyi wajhin kana mi'ata marrah. Wallahu a'lam. Semanten ingkang saged kula aturaken ing dalu punika mugi-mugi kajian kelonjenan sami tentang fadilah dan keutamaan bismillahirrahmanirrahim sedikit kalau tambah masalah khasiat dan kegunaan daripada bismillahirrahmanirrahim. Mugi wonten hikmah lan manfaatipun. Amin Allahumma amin. Saking kula sedaya kekhilafan nyuwun ageng pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.